Nuwun sewu dulur-dulur Sumino Properti badhe damel konten malih. Nah niki piyayinipun ten nginggil teras paling inggil pucuk. Nah niki teras sampun 90%. Sampun 90%. Nah iki kurang ngecat. Nika Mas Agus lebih kosok-kosok ten jero leng. Niki leng gamelane Pak Sumino Properti. Variasinya agak kurang bagus, gede nih. Penyuwune kakung. Nah, niki kakung boyoke rada meyek-meyek. Mila sonten menika badhe nyuwun kandel rumiyin. Niki sampun 95%. Ember-ember nggih sampun dipun resiki selangipun. Nyun ngawunten Bos, niki latare rada keduren sing ngurup, dadi pandangane rada nemplek. Nah, mangke perlu diperbaiki. Nah, niki sebelah pagar sebelah barat melengseng. Panci didamel melengseng. Mungkin nek si balita sampun dugi griya kenging kangge plorotan. Nah, ini sebelah kulon ini. Ini kita akses segede cuplek-cuplek. Kersane rapi. Nah, ini ya Mas Eko BS. Niki kuli profesionale Pak Sumino ST. Temboke depan sampun mulai diklothok. Dadi sik ketok niki putih. Nyune putih variasi krem. Nah, iki cagake ketinggal ukir pun rada sithik-sithik niki. Nggih, sampun nganten rumiyin keadaan griya rada peteng. Mendung mrepet niki. Ngapunten saderenge.